jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra palelumuk ambra kanggeng awita denceng-dencengan Pamanarya wonten dawuh nggih dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Bapak Durna paman kula sejenar miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga menika mboten pangling kadidene sowanipun anak kula ing Randu Kumbala pun Antasena kula piyambak ugi gumun nggih menapa sababipun dene wayah kula pun Raden Antasena sowan wonten negari Ngastina janur gunung Kadingaren tumunten katimbal ana menapa wigatosipun nggih paman kula sejenar katuran lenggah ingkang langkung prayogi kula ngestaken dawuh anak Hanung Hanindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti Antasena padha raja sak praptamu nggih Cak Bagus berkah pangestune Pakde Duryudana selamat tekaku Pakde aku ngaturke sembahku katur yo tak tampa ora liwat pangestu ning wong atuh amung Astina Tampanana tak gegem dadekake jimat wayah Mas katuran karaharjan rawuhipun nggih simbah ploso jenar selamat tekaku Mbah aku ngaturke basaku katur yo Mbah kula tampi nggih kula tampi sinten ingkang nderekaken yo mung ijen wae kok Mbah nggih dipun sekecaken anggenipun lenggah wis ora kurang kepenak praptaku ana negara Ngastina simbah patih ploso jenar gandak bleguduk soal gembol sumorante hawala Antasena kuwi padha raja sak praptamu nggih putuku Cah Bagus putuku Cah Jlonet Antasena Eyang Durna aku Eyang Musaka Lima selamat tekaku Mbah ora ana mulan suwi apa aku ngaturke sembahku ngersane Eyang Durna tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa Tampanana ya Antasena tak gegem dadekake jimat karo sapa kowe ngger Cah Bagus dina iki mung ijen wae kok Mbah aku oh ya wis syukur mbok menawa perlu ngersane anak Prabu Duryudana gageh matur marang ngersane anak Prabu Duryudana ya ngger mengko aku tak matur ngersane Siwa Ngastina Antasena padha raja sak praptamu nggih anakku bocah Bagus Siwa Ngawangga slamet tekaku Pakde aku ngaturke bekti katur ngersaning Pakde Ngawangga tak tampa gawe gedhe ning atiku pangestuku Tampanana tak gegem dadekake jimat Antasena Pakde Ngastina dawuh ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan sing gedhe pangapuramu ya Dik sowanku ana negara Ngastina iki nuwun sewu nadyan iki nedeng pasewakan aku gawe kaget penggaling Pakde Duryudana ning arep aku wis matur aku nuwun sewu yen to sowanku iki ora ana perlune karo Pakde Duryudana ora ana perlune karo panjenengan ingsun ora perlu mopo sowan ana ing negara Ngastina aku mau jane sowan iki ora niat ning negara Ngastina ning Gandeng Jujuk Sukalima ya kuwi ning ngene mbahku Simbah Durna Sukalima kok lawange digrendel Simbah Durna ora ana. Monggo bareng aku takon karo cantrik-cantrik jarine sowan ning negara Ngastina. Mula terus aku njujul ning negara Ngastina. Jujuk Datulaya. Umbul-umbul iki terang ngendanu ana ing kutha negara Ngastina kacena Pakde nedhenganake pasewakan.
Tanpa taliwara aku terus munggah Datulaya. Mula sing gedhe pangapuramu ya, Di. Ora dadi ngopo Cah Bagus. Isih gedhe palimarmaning sun tumrap jeneng sira. Matur sembah nuwun. Dadi sowanku iki arep ketemu karo Eyang Durna. Wigatine apa Antasena? Ana wigati sing bakal tak aturake marang Eyang Durna, Bawa Durna. Wonten dawuh, Nger. Antasena sowan mboten betah kalian kula. Lho. Betah kalian sinten? Betah kalian Bawa Durna. Lho, kalih kula? Inggih, kasinggihan mekaten. Oh, Antasena? Piye, Mbak? Apa panjenengan kepara nyata? Sowanmu nang negara Ngastina kuwi ora butuh marang panjenengane anak Prabu Duryudana. Ning ana wigati karo Eyang Musukalima. Heeh. Ana apa, Nger? Mula aku ki mau njujuk ana ing Sukalima kok ora ana suwung simbah nang kene. Panjenengan aku wis isuk mau aku sowan negara Ngastina. Oh, sing ning ngarep ming Mbah Putri. Do ditunggangi cah cilik-cilik. Ya wis men karang mbahmu kae sok metu dhewe. Tanpa nganggo taliwara mesti tanpa taren karo aku mesti klithah-klithih ning ngarepan ya wis ben. Ning ora mangani tandurane sapa-sapa Antasena. Ora. Ya isih tertib. Syukur. Sabanjure apa Antasena? Aku sowan Pak Simbah Durna ki nampa dawuh ngendikane bapak. Oh. Bapakmu Werkudara? Heeh. Ditimbali ana ing kasatriyan Jodipati bapak dawuh karo aku. Antasena, kowe ngerti kana negara Ngamarta, kawulane ke Taman Pegebluk, akeh wong esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Cethukulan ora iso tukul, sandang pangan sarwa larang, mula ora aneh nek Ngamarta akeh korban. Kanen sing kaya mengene iki dadekake sedih wong tuamu kabeh. Monggo kowe ngerti, wis ora kurang-kurang nggone ngrawake Brahmana Winasih Sewa Sugata nimpuna resi ing diaturi rawuh ning negara Ngamarta. Parandene gagar wigar tenantuk karya ora iso nambak lakuning Pegebluk sing tanduk nang negara Ngamarta. Terus aku matur Bapak, lah kersane Bapak piye? Kowe tak kongkon swana Eyangmu Durna kae guruku, kae sesembahanku. Mula nyuwuna pituduh yen pancen Durna ngerti, Bapak Durna ngerti jaluk ana pitulungan. Syarate apa kudu iso ilang Pagebluk sing tumanduk ning negara Ngamarta? Nek nganggo syarat-syarate apa, nek nganggo pitukon-pitukone apa. Ngono kuwi. Terus aku mangkat iki. Ning nang dalan tak nam-nam, tak itung-itung, tak pikir-pikir, tak gelar, tak gulung. Ngendikane bapak kuwi tak estokke aku sowane negara Ngastina. Ning gandeng ki supaya mojokke karo Eyang Durna supaya gelem mikir. Mergo nuwun sewu panjenengan ki wis sepuh, nek ora dipojokke karo kahanan, kadang kala piyai sepuh ki sok moh mikir. Mula tak pojokke karo kahanan. Lek marep mojokke kepiye karo aku? Eyang Durna tak aturi paring dawuh srana apa sing kudu tak tindakake lan Pandhawa tindakake supaya negara Ngamarta waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, ilang Pagebluk sing tumanduk ning Praja Ngamarta. Eyang Durna kudu paring dawuh syarate apa, seranane kepiye. Nek Eyang Durna iso ngaturake aku matur nuwun, tak anggap Eyang Durna ki pancen gurune bapak. Yen perlu wiwit dina iki Antasena arep meguru karo Eyang Durna. Kuwi nek iso ngaturke. Nek ora iso wiwit dina iki Eyang Durna kudu lunga saka Ngastina. Wiwit dina iki Eyang Durna kudu lunga saka negara Ngastina. Kok sik ta, kowe iki nek omong mbok nganggo tatanan. Tatanan piye? Ing atase kowe iki mung tuku kok nundung karo Begawan Durna kuwi terus derajatmu ki apa Antasena? Selagine bapakmu wedi karo aku kok kowe kok cumalana candaan, kowe kudu lunga saka paman kene. Sik. Sing do lenggah ning kene iki ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Lho, kok ora duwe hak? Klebu Siwa Ngastina ki nuwun sewu lho Pak Di. Panjenengan kuwi ora duwe hak negara Ngastina. Ngastina ki take sapa? Ngastina ki take Pandhawa. Pandhawa ki sapa? Pandhawa ki bapakku. Bapak Werkudara ki panenggaking Pandhawa. Mula nek aku nundung karo wong sing do lenggah ning kene iki aku ki duwe wenang, duwe kewajiban. Mergo iki termasuk negaraku. Negarane bapakku. Sampeyan ning kene iki wong dedeple. Sinuwun Ngastina lenggah ning kene iki Pak Duryudana ki ming wong ngilih.
Kala mangsa dijaluk sing duwe dibalekke. Oh to Pakde. Dos pundi Paman? Nggih ngoten mawon. Mbangane nyemelangi. Iya pancen bener. Simbah Patih Sengkuni iki sone dicoperle dadi patih ya ming keleleran ning Kloso Jenar. Glundang-glundung kaya bakul semangka ya, Mbah. Nggih. Aku ki anggere ketekan wong siji kok atiku kok tratapan. Padhe Ngawangga ku ya dedere senopati, mongko gawe ning Ngawangga. Nek upama takon kundur, dheweke ya mesti kundur. Wong duwe hak aku tinimane Padhe Ngawangga. Kabeh sing nang kene iki ora duwe hak ngungkuli Antasena. Aku ki anak Werkudara. Mula nek aku nundung Durna kuwi wis wangun. Wangun to, Mbak Pate? Wangun. Oh, ditundung sakniki mawon. Iso ra iso ngandhake tundung mawon. Sengkuni. Kok kaya ngono ya gunemamu. Wis ana wong kepepet kok malah diwenehi bumbu malah sing ora-ora. Wis, Simbah paring pangandikan tak tunggu. Nek iso paring pangandikan, matur nuwun. Nek ora kelambi apa-apa dikukuti leboki koper, tak suwun sampean golek kontrakan liya. Wis ngono wae, aturku tak anteni ngendikane Simbah Begawan Durna. Durnaina panalingane lara majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Kandang blaguduk suaru kembal Sumarante hawala yen kowe mau takon karo Begawan Durna apa to sababe negara Ngamarta kuwi ketaman pegeblok lan srana apa yang kudu tak tindakake supaya negara Ngamarta iso waluya nirmala Majati jati temamulya. Oh Antasena, aku ikhlas menehake. Aku wis duwe gegebengan lan wis gumana musik ana ngati ning Begawan Durna. Sejatine Ngamarta kuwi gampang gone gawe padang. Nanging merga saka gunemamu sing ora kepenak, merga saka omonganmu sing sajake ngembe ngias ngilani karo wong-wong Astina. Apa ingkang tak jaluk paripaksa ora tak kandhake marang kowe. Lho kok malah nesu-nesu ngopo to, Mbak? Kowe kok duka ngopo karo aku? Mesti wae aku nesu karo kowe. Kowe bayi wingi sore. Ora wani nundung karo Begawan Durna. Aku ki pujangga nang kene. Sakarmu, kowe arep muni pujangga sakarmu, arep muni nujum sakarmu. Ning kowe nang kene iki wong neneka. Kowe nang kene iki wong dediple. Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Loh, wong dediple piye? Iki pujangga Paranpara. Rak saiki, biyen kowe iki wong ngemis goleke sego sepincuk Asatama. Apa aku dikira ora ngerti ceritamu? Antasena gak ngerti ya. Ngerti, Mbak. Mbak coba didongengke. Rasa. Senengane kok, Sengkuni iki senengane bungah nek aku kewirangan. Apa perlu didongengke, Mbak? Nek aku perlu supaya damang, supaya cetha. Damang apa? Senengane ora wis rasa tak diceritake. Sampeyan biyen ming perkara njupuk Lengatala saka sumur, sampeyan ngrakit suket dom-doman, ya ora? Nganti gendhoga Lengatala munggah dhewe ning dhuwuring sumur, disumurupi karo Kanjeng Eyang Dastarata. Ana piyayi kok ampuhe kegila-gila muruh terus diangkat dadi guruning Kurawa. Kowe mbiyen nek ora pamer sulapan ning kene iki ra ndek pangkat. Ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu. Ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu. Lah saiki sikut kok tok babati tok nggo pakan Mbah Putri, ayo. Wih, apik tenan. Apik apa? Kaya ngono apik ora? Ya ta. Mula aku nundung karo sampeyan iki wis sak trepe, sadurunge Simbah Dastarata kuwi dadi ratu ning negara Ngastina. Sing dadi ratu kuwi Simbah Pandhu. Nanging Simbah Pandhu nalika semana murut ning Kasedan Jati manjing alam pamancap mapan tepet suci sinendal mayang dening para dewa weling karo Simbah Dastarata. Nek negara dititipke karo Simbah Dastarata, sak mangsa-mangsa wong tuaku Pandhawa wis dewasa kon balekke. Ning wangune ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Kamukten sing semene gedene iki ora diparingi marang pepundhenku Pandhawa ning diparingi karo anake lanang ya kuwi sing jeneng Kurupati ya Pakdhe Duryudana kuwi. Apa to sok sababe iso diparingi dening Pakdhe Kurupati? Merga akal ukile nuwun sewu Patih Ngastina. Merga nek Ngastina iki bali marang panguwasaning para Pandhawa, Simbah Patih Sengkuni kae ora duwe kelungguhan
ora iso slegrang-slegreng nyam kamukten, ora iso mangani bondo negara Ngastina, ora sugih kaya saiki. Mula dheweke budidaya Pandhawa karo Kurawa tansah dibenthik-benthike saben dina. Aja nganti rukun, aja nganti campur, kuwi kabeh merga politike Simbah Patih Sengkuni. Apa ora kowe? Gentenan. Ora apa-apa kok nek aku. Kula wis biasa kok dinekke kaya ngoten. Mula saiki sing lenggah dampar Sri Prabu Duryudana, Siwa Ngastina kuwi minangka ratu wakil arep kudrating jagat wis dipadha ngerti sesuk bali ning negara Ngastina kuwi nganggo perang gedhe ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Ning saora-orane tata lair sing lenggah Siwa Duryudana batin aku melu nduweni negara Ngastina. Nek sampean ora iso ngandhake piye carane Ngamarta iso waluya Nirmala Temahjati, Simbah Durna kudu lunga saka papan kene. Antasena. Piye? Lah kok dadi kewanen kowe nunduk aku? Karung-karungake kok saya kewanen. Saya ngiyas karo wong Ngastina, saya ngilani karo wong Ngastina. Aku ora bakal menehke apa to ingkang dadi syarat-syaratane yen Pandhawa bisa waluya Nirmala Temahjati, Ngamarta bisa padhang meneh. Ora bakal tak kandhakake. Nek ngono sampean tetep jarak perkara Antasena kudu nundung karo sampean. Loh, selagine bapakmu wedi karo aku. Lah kok kowe drajak-drajak karo wani karo Begawan Durna. Sing arep nggo menang apa? Tanteni njaba ya, Pak. Tanteni njaba. Rampung iki kowe perkarane karo aku diitung ning njaba. Aku padhangane wani, petengane apa meneh? Rupak wani, jembar wani. Loh. Ukur. Arep wangsulan apa kowe? Sampeyan wis marai mangkel atiku. Cetha nek sampeyan niku ora bakal ngandhakake negara Ngamarta kuwi isone waluya Nirmala Temahjati sebab apa? Wis saiki ngono wae. Sampeyan tak tunggu sak bubaring pasewakan, bubar pasewakan ora nemoni aku, tak goleki nggo tak jotosi nganti omong tak kandhani. Sring Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika dhuharine ingsun harine ingsun Werkudara den kapareng kene senengane kok wong kok jarak perkara. Nek sampeyan wau ora ngerti malah bloko Antasena, aku ora ngerti syarate apa. Ning nggih pun dadi watake Kakang Durna jane ora dong ning keminter golek pendhok supaya ketok niku watak sampeyan. Niki rak malah ngrekasake sampeyan to sampeyan dunekke Antasena. Bubar pasewakan Eyang Durna ora nemoni aku, perkarane karo aku wak golek tak jotosi nganti omong syarate apa marine negara Ngamarta. Pripun? Dik, nun. Kurawa ketapke. Kurawa niku nggone sapa? Kok kon ngetapke? Kagungane anak Prabu Duryudana. Sing menang dawuh menika anak Prabu Duryudana. Sampeyan ora wenang dawuh. Nggih kula nyuwun senjata 7 nggih. Supados samangke saged wilujeng kula menika mboten dipun oyak-oyak dhateng Antasena. Apa rumangsa sampeyan diadang-adangi Kurawa niku wis menang, wis tentrem, dereng. Kurawa niku mboten nonton sing iso menang karo Antasena. Kurawa 100 ngruyuk jotosi kabeh, glecak kabeh. Antasena goleki sampeyan. Kecekel Antasena nggawa glugu tuthuke cengel sampeyan. Pun mang bayangke wong kok gawe masalah, wong kok gawe perkara. Anak Prabu Karna monggo kula nyuwun tulung, Ger. Nuwun sewu, Bapak. Antasena menika anak kula. Kula menika kadangipun sepuh para Pandhawa, menawi kula ngantos mentala dhateng Antasena lajeng kados pundi pocapanipun Sobi? Doh nyana terak nyana sami mestani ento Karna menika setunggiling senopati ingkang boten saged nyawang dhateng mengsah kula. Mengsah kula menika boten baen-baen, boten selamakipun titah, boten selamakipun menungso ingkang kedah sak bobot, sak traju kaliyan kekiyatan kula. Menawi Antasena menika menapa? Aduh. Nuwun sewu nggih. Bobotuna kados pundi? Kula diandhawaken dhateng para Sata Kurawa, ngroyak dhateng Antasena.
Kurawa kalah. Kurawa perang kali Antasena kula tuku tiket pesawat. Ajeng teng pundi? Lunga saka negara Ngastina. Numpak kalap terbang. Kapal kok kalap. Nggih. Oh, wis malah ngrekoso urip kula. Bawan wonten dawuh. Kurawa dipun budhalaken nggih ngestaken dawuh nggih. Nyuwun pamit madal pasilan. Samangke babar pisan pasiwakan kula bibaraken. Sampun boten wonten ginanipun ngrembak perkawis ngamarta ing Taman Pegebluk. Malah wonten mawon lelampahan kados dipun damel dening panguwasaning para dewa sami ngerti bungah yen Duryudana menika mboten utawi Duryudana nggadahi raos remen menika sajahi dewane padha ora sarujuk sampun kados mekaten nggih sedaya menika sampun dados pepestening Iwang Mahanasa sampeyan netapaken para wadyabala nggih Antasena dipun pejahi menapa mboten mrangkum prayogi dipun rangket rumiyin bejahi rasa perlu dirangket pateni oh inggih ngestaken dawuh pateni Dik Pate nggih Antasena goleki pokoke langsung dipateni Antasena diboto-boto barang langsung pateni nggih nek lengane isih disuntak senengane kok ora nggih ngestaken dawuh Kakang Prabu Karna nuwun pangapunten Yayi menawi kadhawuhan supados kula menika mula sira dhateng Antasena kula mboten kemawon. Sakmangke kula kepareng wangsul dhateng negari Ngawangga. Trima mboten sumurup dhateng lelampahan menika. Lho semanggaken Kartomarmo wonten timbalan. Budhana kang putus siping sun kundur kedaton. Kawula nun nyuwun pamit madal pasilan gaya Surana dawuh maneh Dimas Kartomarmo.